pendapat kedua, qala ba'duhum ta'atullah wa rasulihi wajibatun qat'an. Sudah jelas ya, kalau taat Allah Rasul pasti wajib. Sekarang kalaupun ulul amri itu adalah penguasa atau ulama atau guru atau orang tua, itu dalam keputusan Islam yang ijma. Ini perlu dicatat. Dalam keputusan Islam yang sampai nopo? Ijma. Bukan dalam keputusan Islam yang masih dikhilafkan. Dan tidak banyak masalah Islam yang ijma. Perlu dicatat. Tidak banyak masalah Islam yang diijma. Misalnya sholat zuhur, paling yang diijma ulama itu hanya bentuknya yang 4 rakaat. Variasi sendakep mbok. Paham ya? Ndak kok si tangan nggo ning isole udel apa ning igo sing jare ilang mergo dicolong Adam keluar igo dikane sinten? Awak mindal ilai harus ditutupi nak sendakep mbok hadis kondi ku pirang-pirang. Paham ya? Oh, salat wong Pakistan ngeten kenceng. Wong Nabi nate dawuh nang salat sendakep itu seneni. Maksudnya tanganan beno kaya biasa nih, jadi ngeten. Paham? Wah, no hadis nak cara riyen guru kula nate cerita. Nak salat wong Turki wae jajan dasinan. Kejare Nabi, kowe nak salat kudu ala ahsani hayatikum, pada baju terbaik kalian. Sarung identik mbek wong nganggur. Paham ya? Berarti kena sholat sarungan, berarti sowan pangeran dengan pakaian pengangguran. Paham ya? Mereka sarung itu gue kemulan, gue nyolong pelem, gue tabok dadu. Makanya orang Turki itu meyakini sholat yang baik itu pakai baju kehormatan. Iku sing gue sowan presiden, gubernur dulu atau Mesir, tenggene Turki. Wong sholat mesti dadinan celananan. Paham ya? Karena Nabi hanya pakai aturan umum ala ahsani napa hayatikum. Sehingga pernah ada ulama hadis besar di Al-Azhar itu khutbah di Adasina tidak pakai peci. Ditanya itu tidak pakaian mainstream yang di Mesir, ulama Mesir, dia bilang ini ahsani hayatikum, ini keadaan terbaik saya. Paham? Jadi kalau pakai ukuran itu tentu kita sholat pakai sarung identik dengan pakaian istirahat. Kemulan menon awang kota yang biasa celananan nganggo sarung bedak ning jeding, bedak ning kamar napa? Mandi. Tentu itu pelecehan. Nganggo teori ini. Dan itu banyak ulama yang anti, betul banyak. Kalau sampean di Turki, di Pakistan, di daerah-daerah yang meyakini itu pakaian pengangguran, itu kriminal betul. Karena siarnya begitu, nggih, tradisi siarnya begitu. Tapi kalau di Indonesia, untuk daerah tertentu juga ada semua Indonesia. Sarung itu identik dengan pakaiannya santri. Ya sudah kita sarungan ala santri. Tapi coba kalau di Malaysia, kayak Mahathir Mohamad, dia pakai celana, sarungnya disampingkan. Dan itu ala ahsani apa? Hayatikum. Tapi di Indonesia sama tak gitu, ketoprak tapi. Nah ini contoh. Lah yang kayak begini tidak mungkin masuk kategori wajib taat karena variannya tidak ijma gitu loh maksudnya. Saya itu paham ya? Nggak mungkin kita taat sama guru, sama penguasa yang variannya begini. Karena tidak pada level apa? Ijma. Paham ya? Mulane kula nu tak wiling-wilingan, kula bertakok santri kula, nak salat cepet. Ya sing wajib pokoke rukuk iku juga dari subhanallah terus sujud. Pokoke sing ijma tok kula niku pokoke standar sing cepet. Kula wiling-wilingan sunah Nabi mok sita. Kula sering kabenan putih niku wiling-wilingan sunah Nabi. Mergo kalau cobaan gak mungkin. Daripada orang blas, wah giling-gilingan Nabi seneng pakaian putih, kalau seneng putih, kalau seneng giling-gilingan. Kalau paling rasa seneng lebih badai jujur. Kalau Nabi paling rasa seneng lebih sing corak ruwet. Kalau Nabi nanti dia badai itu menolak karena coraknya kenapa keruwetan. Jadi saubun lahu a'lamu cara Indonesia kenapa? Badai. Karena itu untuk zina. Biasanya kalau dalam tradisi Islam yang untuk zina itu perempuan, apa? Perempuan. Makanya desain klambi takwa itu tidak ada yang badai, karena memang kalau yang kaitan takwa itu identik dengan polos. Niki cerita sunnah loh, guys. Artinya tidak ada yang saya kritik, ya. Apa standar. Enggak, ini cerita ala ahsani apa? Ala ahsani hati. Tapi yang menjadi masalah, kalau nanti diskusi kiai, tapi masalahnya ini loh, kelambine wong Indonesia paling dangkal itu hormatan itu badai. Makanya banyak kiai-kiai yang
sholat Jumatan malah milih nganggo badai. Alasannya Jumatan disunatkan pakai putih, kalau ndak baju terbaik. Nah kadang badai itu menempati kasta terbaik. Tapi sebetulnya itu keruwetan. Masalahnya itu ada variannya itu, varian coraknya itu, yang lahu ahlam, yang variannya apa? Itu keruwetan, apa? Keruwetan. Tapi apa-apa, dikul apa-apa, penting rawuh. Lah yang kayak begini itu tidak mungkin menemukan format ijma, sehingga tidak mungkin kita wajib toh. Ini catat ya, tidak mungkin kita wajib toh. Sehingga tidak perlu santri Indonesia yang mondok Mekah terus mulai jubahan, ya nggak perlu. Yang mondok India terus nganggo turbus gitu kan perlu. Sing di kiai kemal jubuhan, orang ganteng Faisal jubuhan, wah sini wong. Nah gurumu nih Mekah jubahan pantas ganteng gagah. Aku wirang puasa keriting jubahan. Mesti pikiran wong pertama punya orang arah darani sunnah Nabi. Kan benda bi, mesti wong ora sida nafsirno sunnah tapi nafsirno sing ora. Paham ya? Terus menyangkut varian-varian yang terus begitu. Lah termasuk yang diijmai ulama yang paling sensitif tentu masalah nikah. Itu mulai dulu sampai sekarang kita harus syukur sama pemerintahan Indonesia. Delala kersane Allah diputuskan sepihak. Sebetulnya sepihak loh, saya ulang-ulang sepihak. Format nikah di Indonesia mengikuti mazhab Syafi'i, yaitu harus ada wali atau pengganti wali dan dua saksi. Itu berkah betul bagi Indonesia. Delala mulai dulu mulai pemerintahan Belanda. Karena zaman Belanda sendiri itu urusan nikah, tolak, waris sama wakaf itu juga sudah diserahkan ulama-ulama Islam itu mulai zaman Belanda sampai sekarang. Karena nikah itu yang ila darajatil ijma itu hanya berapa? Jika ada varian-varian mazhab kayak Dawud Az-Zahiri, di Syiah sendiri ada mut'ah. Terus di Indonesia sendiri saatnya ngomong sing wis ra kuat ngebet terus akhirnya nganggo khilah-khilah mut'ah. Dasar ngajine Dawud Az-Zahiri itu khilah-khilah dhewe. Termasuk dia nanti ono kiai terkenal gegere ra karuan perkara mut'ah mbek janda populer. Itu memang repot. Tapi apapun repotnya itu tidak boleh divonis zina. Apapun repotnya, sampean jangan pernah menvonis itu zina. Ya kalau tidak cocok, tapi jangan pernah menvonis itu zina. Karena aturan main dalam vonis, dalam sanksi itu ngendikane Nabi idraul hudud bisyubuhat. Fa innal imama la ayyukhti afil afwi khairun min ayyukhti afil uqubah. Coba cari jalan terbaik yang paling bisa ditahmilkan, bisa dimumingkan. Karena seorang imam salah dalam mengampuni itu masih baik daripada salah dalam membuat hukuman. Salahnya pura itu cek bener. Salah tangkap itu ngeri, paham ya? Nah salahnya pura orang arah masalah. Global ini. Jadi kalau masalah-masalah sing ila darajatil ijma, tentu ulama wajib diikuti. Dan menyangkut sholat yang ila darajatil ijma itu bisa dihitung. Paling itu tadi bentuk subuh 2 rakaat itu ijma. Kunute ora ijma. Kunute pun mboten apa? Ijma. Bismillah mboten ijma. Zaman sholat nang masjid Mekah ning haram ora ngarang ana maca napa? Bismillah. Jare wong Syafi'i ta ora maca bismillah. Terus kota kabeh itu pinter. Oleh ngrayu jamaah iku maca lon-lon. Kok karo masih speaker ana lon-lon. Mereka ngomong sapi itu nanti kita kok tenan, sah nopo boten Gus. Wong Fatihah kok boten maca napa? Bismillah. Itu kata kabeh iku maca tapi apa? Bukan anti speaker rasa ana ae kru. Jadi jamaah ya goblok nggih pun nak ngoten. Dari dulu kalau bismillah itu memang masalah. Ya, mulai riat memang napa? Masalah. Yang kalau kayak gitu itu tidak ila darajatil ijma. Ini wonten cerita ulama Wahabi ketemu ulama Sunni. Zamane Sunni nang Indonesia itu NU. Kita koi. Bismillah itu ayatun min kulli suratin utawa ora. Dari ulama NU ya ayatun min kulli suratin. Ya mesti kiyak tau NU. Ditakoki wong Wahabi, kowe nak nulis kul wa ahad iku mulai angka 1 ayat 1 ku apa? Ya kul wa ahad iya nak mulai ayat ditulis mulai bismillah. Ora ana tulisan Quran bismillah ditulis ayat itu. Mesti kul wawahad 1, Allahu somad 2. Mungkin dhewe ora termak, engko barani ayat iku piye? Mungkin dhewe nulis iku mulai napa? Mulai kul wawahad napa?
Tapi ulama Wahabi kalah itu tok ning Fatihah. Khusus Fatihah itu sebetulnya dalam ini ulama Wahabi itu pasti salah. Khusus Fatihah itu memang mulai dulunya dulu zaman ulama ahli hadis. Khusus Fatihah itu bismillah ayatun minha. Ya, ayatun minal Fatihah. Makanya Qur'annya Wahabi sekalipun itu untuk Fatihah bismillah itu sudah punya angka apa? 1. Khusus Fatihah loh ya. Agar tahu neliti, menyerah tahu paham. Mulai tuilik ngapal Quran nganti laris semak ora paham. Oh, ora bakat seneng ilmu. Khusus bismillah di Fatihah itu sudah ditulis angka 1. Karena dulunya dulu khusus Fatihah memang bismillah itu ayatun minha. Paham ya? Tapi di selain Fatihah jelas enggak sampean lihat. Di semua Quran seluruh dunia. Mesti bismillahirrahmanirrahim tanpa ada tulisan ayat. Baru kul a'udzu birabbil falaq ada 1. Paham ya? Itu menunjukkan bahwa tidak ayatun min kulli surat. Makanya sampean kalau punya Quran Arab Saudi ya, kalau sudah baca ya, ganti surat ya paling mandek sebentar, ya langsung sabbi isma rabbikal a'la, nanti ganti surat ya walaili idza yasha, nanti ganti ya subhanallah atau apa, pokoknya dia tidak berhenti tidak baca apa? Bismillah. Tapi api pemerintahan Wahabi ya api bae ngono lan nyetak Quran standar dunia tetep ono bismillah ya. Paham? Mbok dirapai Wahabi pokoke walhasil niku dekne tetep nulis napa? Bismillah. Jadi cocok pokoknya sementing ditulis lumayan. Paham ya? Mulane kiai-kiai kada iso do-bodoni jamaah. Sepundi kok mboten maca Fatihah imame. Ya maca tapi kira krungu. Yang penang. Wah payah. Paham ya? Tapi itu baik. Yang kayak begini itu tidak darajatil ijma dan kita boleh balelo, boleh apa? Balelo. Ya sama seperti konteks tarawih. Lo bolak-balik matur, wong Muhammadiyah roh kabeh nak tarawih nang Masjid Haram 20. Taslimatun min kulli rakaat. Tetep balelo 8. Pahami balelo napa? 8. Wong NU ya roh kabeh nak nang Mekah Madinah ra ono kunut. Tetepe balelo napa? Kunut. Paham ya? Di Muhammadiyah balelo ning tarawih, NU balelo ning itu sah secara ilmiah karena tidak darajatil ijma. Ya sah itu secara ilmiah apa? Sah. Apa contoh diterusno urusan poligami, tapi ekstrem. Poligami nggih ngoten. Wong roh kabeh, nak sahabat-sahabat itu garwane ana sing 16, ana sing 10. Tapi wong Syafi'i meyakini maksimal papat. Wong yo ora kabeh nek Sidina Ali misale dibojo nganti 16. Raja-raja Mataram malah 32 apa 6 ngono. Padahal iku Khalifatullah pranata napa? Ya wong yo artinya kita ini itu tidak ila darajatil isma. Kamu menvonis zina pasti salah. Jangan mentang-mentang kamu Syafi'i orang Islam yang menikahi di atas mat kamu vonis zina pasti salah. Vonis kamu pasti salah, kriminal vonis kamu. Jangan mentang-mentang Syafi'i kamu menvonis zina siapa yang nikah fawqal arba. Ya bisa. Karena itu memang keputusan maksimal 4 itu tidak. Sing isma paling sak ndure siji mesti masalah geger iku ijma iku. Iku mergo nglakoni dhewe-dhewe. Paham, nah iku peristiwa kenyataan, nah iku ora urusan ijma ulama. Mulane anggere ana kiai sing ahli sosial kados kula takok iku hukume poligami piye? Poligami ora piye. Lah kok derawan iku ya mari repot. Lah mesti kemari repot. Halal sing mari napa? Repot. Jadi masalah-masalah yang tidak darajatil ijma itu tidak usah punya vonis hukum. Jangan katakan orang yang nikah fawqal arba hukumnya zina. Itu juga menyangkut Jumatan. Jangan katakan kalau sebelum 40 orang terus tidak wajib Jumatan, tetap wajib. Khas mensyaratkan 40 itu khas mazhab nopo Syafi'i. Tidak bisa. Misalnya di desa-desa terbelakang banyak yang jumlahnya belum 40 dan mereka tetap harus Jumatan. Dalam kitab-kitab Syafi'i sarannya juga gitu. Jika dunal arba'in sebaiknya tetap Jumatan. Meskipun nanti sebaiknya AA2 duron. Meskipun nanti sebaiknya ya ada apa? Karena bahaya kalau nanti ada Jumatan disyaratkan nunggu orang 40. Enggak ada dalam tradisi wong latihan berjuang langsung di umat kira 40. Iku apa-apaanan. Kalau latihan berjuang di umat 40 itu sakit ya. Nabi jadi nabi selawase orang sing di umat moloro telu. Terima wong sapi di umat minimal bro
40 orang ngarah. Paham ya? Kalau baleni malih. Kalau pendapat ulama itu la darajatid ijma baru wajib ditundui. Padahal masalah yang ijma itu bisa dihitung dengan jari. Misalnya sholat 5 itu paling bentuk rakaatnya yang ijma. Bentuk Fatihahnya ya misalnya Hanafi tidak harus Fatihah. Pokoknya mata ya saro minal Qur'an. Macam-macam gitu. Nggih, mata ya saro napa? Minal. Kalau Syafi'i bentuknya harus Fatihah. Tidak harus surat. Itu yang tidak ijma'nya. Begitu juga menyangkut i'tidal baca apa, rukuk baca apa, sujud baca apa juga tidak pernah ijma'. Sementing ada tumakninah biqadri subha. Nah, ya ukurannya bacaannya pakai begitu. Kalau diteruskan juga masalah qiraah, ada Ibnu Katsir, ada Imam Asim, ada Imam Amir, Ibnu Amir dan sebagainya. Sehingga qiraahnya Qurannya macam-macam. Cuma kita ngikuti qiraah atau Asim riwayatin apa? Hafiz yang kita yakini dianggap qiraah apa? Masyhur. Largane wong mulya wis dadi sunatullah niku ana wong munafik. Mulane nek sampean melarat yo ora ana munafik, ora kena dibodoni. Tapi nek mulya dadi pejabat, dadi kiai gedhe nglahirno wong munafik. Ya ora usah getun wis ngono iku sunatullah teng donya. Terus iku wis regane melarat iku ora enak, tapi ketemu wong jujur, regane sugih kowe enak, tapi ketemu wong napa? Munafik. Mana ana kiai gedhe, ana tokoh gedhe kok kepengin steril saking pecundang mboten saged. Wong Rasulullah niku tiyang paling disenengi Allah niku mboten terbebas saking tiyang napa? Munafik. Terus tiyang munafik niku nggih saged tobat. Nggih wonten hukume. Kalau terangno sitok-sitok karena kita sering nyebut kata munafik tapi tidak paham. Munafik itu level-levelan, ada level paling ekstrim. Gini ku sing finar, niku sing nganti ora iman bi Allah lan Rasul. Jadi pura-pura iman, tapi hakikate ra iman. Niku sing disebut innal munafiqina wa fid darkil asfali napa minan nar. Ana munafik ku ya iman tenan bi Allah bi Rasul, ya iman ya percaya nak kiai ki wong apik, ulama ki wong apik. Tapi bodoni urusan duit, terus ngakali sithik-sithik proposal. Iku ora munafik kelas berat. Iki ben tetep teng swarga. Sing tukang-tukang napa bodoni ya dihisab sithik-sithik tapi tetep napa teng swarga. Bodoni ku ana loro, ana bodoni tenan. Bodoni sing rugekno, bodoni rondok tenan. Lah sing rondok tenan niku malah min ahli napa jannah. Iki Kanjeng Nabi bolak-balik dibodoni sahabat. Kula gadah punya banyak cerita sahabat sing bodoni Nabi tapi mergo seneng. Nuaiman niku sahabat paling lucu, senengane mabuk. Mabuk ya mabuk tenan ya. Tapi mboten pengedar ganja, mboten mabuk mawon, mboten. Dia itu tiap mabuk di zir BRB. Ini jarang diungkapkan para kiai, makanya saya jelaskan. Saya baca kitab ini di sarahnya Ihya dan dibenarkan oleh beberapa riwayat ahli hadis. Namanya Nuaiman. Sahabat paling lucu, paling nyenengno Nabi jenenge Nuaiman. Lalu penggaweane iku anggere enjing kan sampai pengang anggere enjing ngotahe sapan niku mulai riyen nggih wonten pedagang keliling. Untuk pedagang itu omongi, mau Nabi kita iku pengen teri. Sering diteri Nabi kan lomo terus. Man Nuaiman ayo mangan batire kula mangan. Bareng-bareng mangan. Ya Rasulullah jenengan pun mangan kita sing bayari lho iku gak hadiah kagakku boten jenengan sing mangan mosok tokoh bayari mosok rakyat bayari tokoh dene terang-terang kacau kan akhirnya Nabi ngutus bayari itu berkali-kali. Jadi mana kula jarang marung mbek Rugen mergo ora pantes Rugen bayari kula. Dadi mun kula pritungno dadi wah niku repot to kancanan wong melarat kok repot. Wis kunane kuno, tapi mari swarga. Mulane kula betah, wah, mulane marai napa? Swarga. Dadi neraka donya tapi swarga akhirat. Wis konten berkat senengane mabuk. Niki berita gembira, hadis ini berita gembira. Kalian wong alim-alim biasa kancaran wong fasik. Karena mabir. Zaman Nabi Sugeng nek ana wong mabuk ngefly nganti rasa sadar dijilid 60 kali. Terus ala ro'il imam Nabi pernah 40 kali. Sehingga ulama itu khilaf kalau orang mabuk ingin tobat itu dicambuk berapa kali. Ada yang bilang 40, 60. Karena Nabi ketika menjilid Nuaiman itu sekitar itu. Terus. Nah tapi ini yang perlu diingat. Ini hadis di Bukhari. Ketika sahabat menghujat Nuaiman, kowe kok ora isin mbek Nabi, kowe kanca akrabe Nabi, senengane Nabi ku guyon mbek kowe kok gak mau mabuk.
terus dilaknati sahabat, dimaki-maki. Tapi Nabi ngendikane la tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulah. Kejo gemen nglaknati Nuaiman, dekne seneng Allah lan Rasul. Sehingga dalam Sarah Fathul Bari di kitab sarahnya kitab Bukhari Fathul Bari mengatakan laisa min syartil mahabbah, tidak termasuk syarat mahabbah orang terbebas dari semua dosa. Buktinya Nuaiman yang mabuk di depan Nabi dan Nabi tahu kesalahannya Nuaiman masih disifati yuhibbu wa rasulah. Geleng-geleng wong-wong sing berlebihan mentasdid. Banyak orang nakal yang masih mencintai Allah dan Rasul. Wong ra salat jajan, kon milih ngobong gereja mbek masjid, milih ngobong gereja. Paham nggih? Wong tukang zina kon nyucup kiai mbek kon nyucup germane, milih nyucup kiai. Dekne cek duwe nurani ndi sing bener, ndi sing salah. Lho logikane nek nak nuruti nafsu kan ngene, aku atok nyucup germo sing untungno aku iso zina, kiai ku penghalang. Tapi manusia itu kalah dengan nuraninya. Wong tukang zina ku nyucup kiai gak gelem nyucup germane. Umpama dekne nuruti nafsu kan nyucup germo ae sing untungno kiai ku problem. Lego. Makanya Anda harus yakin nurani itu tidak bisa dimatikan. Balil insanu ala nafsihi basira. Mbono aman ora percaya okak-okak kuburan kula. Fatwa ini memang tidak lazim di dunia wong soleh-soleh sing ora tau ngaji gak lazim, tapi antar ulama ini lazim. Nah dunia wong soleh gak tau ngaji, gak tau mutolaah repot. Wong kudu steril, seneng Allah kudu ora tau dosa, muni seneng kok melanggar seneng apaan? Ya seneng ora usah syarat, wong kepen seneng kok. Celek seneng ayu oleh, kok rugen seneng wong ayu oleh. Mergo wong ayu layak disenengi. Lah Allah layak disenengi, sing seneng ya sapa wae. Itu paling angel ning dari dunia ulama. Ya sudah begitu. Allah itu ngendikane sak Ibnu Hajar al Asqalani tidak termasuk syarat mahabbah orang harus terbebas semua dosa. Buktinya Nuaiman Rasulullah dan Rasulullah tahu. Kalau Rasulullah tidak tahu mungkin orang bisa mentakwil mergo Rasulullah tidak tahu. Sehingga beliau mensifati yuhibbu wa rasulah, tapi Rasulullah itu tahu kelakuannya memang tuh. Sering bodoni berkali-kali. Bodoni Nabi. Tapi Nabi mau guyu. Nah, termasuk yang lucunya Nabi terus nyifati lagi. Fa innahu yuhibbu wa rasulah. Terus Nabi aku iku urung tahu iso disenengno wong kaya Nuaiman nyenengno aku. Perkarane wong mabuk agak sopan. Dadi nak guyoni Nabi ya vulgar. Mustahil. Lah kelakuane Nuaiman iku kula gadah cerita tentang Nuaiman ku kathah. Saya karena di kepentingan bela jenengan dan nek sampean rapati saleh oleh seneng. Itu di kitab-kitab di sarah-sarah itu Nuaiman kurang ajar iku gak mari nganti sause Kanjeng Nabi wangsul teng Allah Taala sampai intawa ila maula. Jadi sing paling parah era Sidina Utsman. Dadi Nuaiman saking kurang ajari. Niku wonten tiyang wuta picek, wong wuta tenan, wuta loro-loro niku wuta. Wong wuta pas itikaf ning masjid kudu nguyah, ya nguyah tenan. Masjid riyen agak ana keramike, gak ana tailate. Pokoke nang nguyah iku wis ditokno kok masjid ning gone fadhok ya semacam karangan apa. Mriki napa perkebunan iki mriki. Soe karangan. Bareng digandeng Nuaiman malah diparakno dekat mimbar. Iki wis ning jaba masjid pun, nguyah ning kene nggih mun nguyah tepik. Nguyah, bareng nguyah dibengoki sahabat nak dekne nguyah masjid. Akhire dekne sumpah Allah, aku nak ketemu wong sing bodoni aku la adribanna, mesti tak juwo to si tak pukuli. Terus nganti pirang-pirang dina golek Nuaiman ra tau kasil wong dekne picek. Lho ngono iku kurang ajare Nuaiman. Pas Dina Utsman Sidina khalifah Amirul Mukminin, khalifah tenan. Pas Amirul Mukminin iku iktikaf, yo Utsman sing terkenal Utsman bin Affan. Iku malah siwung tau digandeng meneh. Kowe cek kepengen roh sing bodoni kowe nguyah ning mimbar. Iya, ditutulno Utsman. Wah, akhire Utsman ditutuk. Nganggo tongkate nganti kesemper Utsman. Wah, akhire sak masjid geger Amirul Mukminin yudrok. Ana Amirul Mukminin dipentung. Tapi ya iku mau bareng ngerti kelakuan iku kono Aiman wong menahan diri mergo tau disifati Allah yuhibbu wa rasulah. Tapi kok aja baleni lho. Niki kula mau cerita, jadi ndak gampang. Lho nggih kula niku roh tenan kelakuane wong khusuk-khusuk sing sok khusuk. Kadang wong khusuk kepen dungane mandi. Engko nek mandi kepingine ndonga dadi iki gedhe mapan. Markai.
Wong fasik iku berarti dekne manggo fasilitas agama kepengin mapan. Ana kaya Nuaiman alami bodoni Nabi, guyon mbek Nabi, pokoknya butuhe seneng Nabi. Dan nyatanya kalau dia fasik betul, kenapa ada mabuk sama perempuan sama geng ora iso. Dia nak rawur Nabi saya ngeluh. Tapi ra mabuk yang ngeluh. Akhirnya kombinasi ya mabuk awur Nabi. Repot kan ngadepi wong fasik jenis ngono. Lho kalau fasik betul ngapain mabuk depan Nabi? Kan biasa main perempuan atau apa ndak dia. Nak rawur Nabi ngeluh. Tapi ra mabuk ya ngeluh. Iku paling angel ya, mulane wong aja sok ngukumi Nabi ku seneng mbek Nuaiman. Nak mabuk ya ditakzir, Nabi sebagai imam nak mabuk ditakzir. Ya gelem dekne ditakzir. Lha iku pangeran. Lan iki nak dadi kiai ning pondok ya ono bocah nakal. Mbok boyong. Jare mergo ning pondok nah. Lho bocah nakal ku nak trai seneng Allah Rasul, seneng nakal ning pondok. Kok nakal ning terminal gak gelem ayo piye. Mulane kiai khusyuk kok ngaji meneh, ilmune kurang, mau duwe khusyuk tok. Lho bocah sing jenis nakal ning pondok kok nakal ning terminal gak gelem, kon ngegeng ning perapatan. Tapi ning pondok ya tetep ngegeng, tapi kon ngegeng ning jopo. Lah iku malaikat ngukumi kan ya pusing. Diarani wong apik nakal, diarani wong nakal kok nakal tenan. Ora gelem. Lah wong ngono ku pirang-pirang ila yaubil kiamah. Yo wis ngono pangeran kersane ngono. Lha iku nunjukno nak mahabbah iku angel. Nggih mahabbah iku sapa sing ora gak ana sing ora. Mulane kula niku sinau kathah demi jenengan piye jenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nu gadah figura tak tulis. Ya bunayya inni uksirul ilma li uksiras syahadah anna rahmatahu ammat wa wasi'at kullasyai'in. Di kula nu gadah figura sing tak wasiatno jenengan teng anak-anak kula. Jo ngaku sinau akeh ora kepengin darani alim. Mok kepengin roh betapa jembare rahmati Allah. Sehingga aku iso takzim ning semua umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nate sinau teng kitab wali, kitab karangan Imam Sa'roni ning Al-Minanul Kubra. Imam Sa'roni ku wali kelas berat, itu berkali-kali dipermalukan mbek wali-wali sing dia pernah ketemu orang katokan cekak. Ya katokan cekak tenan, bal-balan ning pantai. Bal-balan yang Pak Imam Sa'roni sing terkenal sing karang manaqib kan karangane Al-Barzanji. Jadi sing nulis manaqib Syaikhul Qadir Imam sinten Barzanji dan beliau kitab sing dikarang Imam sinten Sa'roni. Makanya beliau bilang bahwa kitab manaqib ini merujuk Manlahul Falah Kal Abdul Wahab napa Asy-Sa'roni. Populer Sa'roni, maka banyak orang namanya Sa'roni itu kan Imam Sa'roni itu populer sekali. Lah itu pas tapi jauh tiru, kalau boleh saya ngomong tak jauh tiru, tapi kayak bener katokan cekak, ya katokan cekak. Ya mungkin katokan cekak tapi mepet dengkul ya, mau sampai katokan cekak biar nih. Nah, dia nih ingkar, suwong sore-sore katokan cekak bal-balan nggone pan. Ternyata ketika beliau pulang, ro'a rojulan benal sama iwal ardi, wajala sa'ara kursin benal sama ardi, ngerti? Wong lungguh antara langit mbek bumi lungguh ning kursi. Diceluk ya Sa'roni, ama tastakhi minni. Kowe ora diisin mbek aku. Mau sing bal-balan iki wali abdal kabeh. Kowe iku wali anyaran kok ora disopan. Terus bedene takok. Jenengan wali kok wis bal-balan sik katokan cekak. Ya keben. Wong aku lagi seneng mbek umat Nabi. Seneng yo bal-balan. Malah lucu ta, Bro. Wong seneng iku yo bal-balan. Buka aurat. Iya mazhab, ya aku nak pas sholat itu mazhabku Syafi'i, jadi ya sarungan ya apik, tapi nak pas mazhab Hambali. Jadi itu dijawab damai. Terus jadi dijawab damai. Terus dia bilang, ana Sayyidul Mulamatiyah, aku iki wali kutub sing dadi ketuane aliran Mulamatiyah. Aliran Mulamatiyah itu ada sekelompok wali yang enggak pernah sholat qobliyah juga enggak pernah sholat ba'diyah. Tapi mereka sangat rindu pada Tuhan. Mau kepengen nunjukno ning umat Nabi bahwa sholat ini tidak wajib. Wis apa dagang sholat fardhu tok wis ora usah qobliyah ba'diyah. Wong sing kerja buruh satpam ora usah qobliyah ba'diyah. Wis uripe lara utang akeh gaji sithik qobliyah ba'diyah ruwet. Tapi aja sampai sholat telu kok Jombang lho. Lah iku parah iku. Ngorban ora qobliyah ba'diyah ngorban kok nganti sholat apa? Fardhu, iku sarap nah iku. Jadi sampai begitu ada umatnya Nabi yang jadi wali. Saking kepinginnya umat Nabi sing ra tau qobliyah ba'diyah ra dicapelek. Ini seorang wali yang sangat merindukan Tuhan, tapi ra tau qobliyah ba'diyah.
Tapi Anda jangan kira dia ada sholat sunat. Kalau malam sholat sunat ratusan kali, tapi sendiri tidak ada orang tahu. Kalau nganti saat ini jarang qobliyah badiah, tapi jangan kira dengan sampean banyak sampean. Itu satu keangkuhan sampean namanya. Meskipun aku mungkin tahu sampean aku sholat qobliyah badiah, tapi ojo nyongko nak sholatku akeh sampean. Soalnya terpakai sampean gajarannya akeh aku lah. Karena itu tadi nirakati supaya umat Nabi itu jangan pernah tersiksa mergo ora sholat qobliyah. Fa inna minhum al ummah, karena banyak yang bekerja kasar. Wis bekerja kasar ino terlantar. Kayak apa tersiksanya kalau ditambahi sholat qobliyah badiah? Macam-macam. Tapi dia wali bisa miber. Mulane ditegur Imam Sa'di ditegur. Kowe iku wali junior, kowe iku roh apa? Coba sekarang kalau bal-balan diharamno, kabeh barang bah diharam, terus wong kecewa mbek Islam, sing rugi Kanjeng Nabi. Jadi ono wali sing tak samuh ketok bal-balan. Sing Jalaluddin Rumi malah senane gawe tarian Rumi. Macam-macam wali ku kathah, ora wali sing sok khusyuk tok pah-poh. Wali amatir ngajine kurang akeh. Nabi kancanan Muaiman, emang senengane mabuk. Macam-macam. Nabi Musa itu top-topnya Nabi termasuk ulil asmi. Cara klasmen nomor 3 bar Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Nabi ulil asmi cara klasmen itu nomor 3. Sepapan atas. Niku nate kaume. Niku cerita ben wong gak gampang ngecap wong munafik. Munafik zaman Nabi ku mesti munafik. Mergo bodoni wong sing mesti benere. Tapi nek kowe kiai dibodoni wong jogeman kowe muni munafik, kowe ora mesti bener. Paham ya? Senengane kok madakno mbek napa? Nabi. Nabi perang saiki ana wong ora ayo perang ngene. Perang wajib kok zaman Nabi. Perang zaman Nabi ku penak sing dinut mesti benere, musuhe Nabi mesti salahe. Lah perang saiki bela kiai padha benere. Kon wajib piye carane? Iku jenenge kias ma'al farik, paham ya? Perang zaman Nabi, nabine mesti benere, musuhe mesti salahe. Lah saiki perang. Misalnya kayak bela NU, gedeng Muhammadiyah, bela Wahabi, gedeng Sunni, Aswaja, Muslim, podo ra jelas kan? Podo ra jelas ya, tukarannya aja podo ra jelas ya, merasa-rasanan to. Wis ngono ae, ora usah nganti perang. Kau usah tenanan, podo ra jelas ya kok. Jadi perangnya ya semua tukar neng-nengan, wis kok rasan napa? Rasanan bagus iku. Pokoke wis ngono-ngono ae. Nak perang zaman Nabi kan musuhnya jelas salah, Nabi mesti penak. Benal haki wal batil. Kula terusaken. Dados Nabi Musa pas badhe istisqa. Critane wonten teng Ihya ning Kitabul Wujdi Wasima. Lafat-lafat sing diomongno wong sufi sing gak kena ditiru tapi sangka syauk. Saukku bronto. Walhasil Nabi Musa istisqa gak mandi, umat ra mandi. Nabi Musa kan ngoten niku lah tiange budrek. Ya Allah, kenapa doa saya tidak mandi? Terus jare pangeran, ya mergo sebagian sing melok istisqa iku wonge tukang adu-adu, dadi ora tak rungokno dongane. Jare Nabi Musa, ya Allah, tunjukkan siapa dia akan saya keluarkan dari jamaah istisqa. Ya Musa, aku ngaramno ngrasani, itu dia ora tak dudono. Wes sing waduh. Aku iku sing ngaramno adu-adu ya ngaramno ngrasani, mulane ora tak dudono. Lah terus putih iki, berarti gak mandi terus. Ya ora mandi sa. Oh, keren. Ngene sang ngene. Petuki kawulaku jenenge Bareh. Bareh iku innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Bareh iku kawulaku tiap hari guyokno aku ping 3. Saking lucune Bareh. Ya ora melok istisqa Bareh. Lah wong wis pundi? Kowe iku nabiku, dekne waliku. Mesti nak ketemu padha kenali. Digoleki pirang-pirang dina akhirnya ketemu. Bareh ku senengane mlaku-mlaku. Ya jarang ketunan wonge mau mlaku wis ora jelas. Bareng ana nur ning Bareh Nabi Musa ngerti akhirnya. Anta Bareh ya sakalimu wae. Kowe Musa kalimu ya. Aku dikongkon pangeran modho iku wae. Lah napa? Kowe iki donya wis kurang banyu ngene-ngene kudu istisqa. Kudu salat istisqa. Gak gelem jak salat. Mboten purun salat. Lah ken napa kula? Iki jare pangeran aku kon njaluk donga kowe. Ndungane ngaten aja tiru, tenan aja tiru. Hakon aja tiru. Tapi kula mboten bodho nih. Kitab ini penjelasan ini ada di beberapa kitab. Ndungane ngaten tok. Ya Allah, apakah hujan sudah tidak nurut sama engkau sehingga tidak mau hujan? Napa jenengan kuatir bangkrut nganti udan mbok kekang. Barang ra penting mbok kengkang.
Napa maksiate nak pertimbangannya jenengan orang-orang itu maksiat. Lho maksiate mereka itu gak madharati jenengan, barno ra ampun, barang ra penting. Mereka maksiat gak madharati jenengan kok jenengan pertimbangno, barno ra ampun. Udan barang sepele dokno ra ampun. Langsung udan piye? Ora salat ora nangis, wis ngono tok. Papoh ngomong udan piye gitu. Tapi syaratnya wujudin wong sing wis isek mbek pangeran. Mereka aja niru aku. Mulane kula yes kula aja niru aku, kula ilmune akeh, isekku ya akeh. Nek kowe ora isek ya kudu prosedur syariat. Prosedur standar, kudu apa-apa kudu napa prosedur standar. Tapi nek tiyang teng isek kudu. Pertama dongane buka embon, ya Allah laisa hadza min fi'alika. Model paceklik ngeten ndak perilaku yang saya kenali dari engkau. Jadi kamane model memberi sanksi kini ndak perilaku yang saya kenal dari engkau. Napa pancen udan gak nurut jenengan nganti ra gelem udan. Napa maksiate mereka menjadi problem bagi jenengan. Oh maksiate mereka itu ndak penting bagi jenengan. Wong sak donya maksiat jenengan tetep pangeran, ya ndak masalah. Iso pangeran digolengno kok presiden. Mboten saged kan? Jenengan tetep aman sebagai pangeran, sak donya maksiat tetep aman. Gak ada goleng menggolengkan. Udan terus. Lah Nabi Musa sempat badhe jotos mergo dianggap donga iku kurang ajar. Donga kok kurang ajar. Bareng badhe dijotos ambek pangeran ya Musa innahu yudkhikuni fil yaumi salasa marrat. Ya Musa kejogeman jotos bar. Ndek aku seneng ndekne ya mergo ngonone iku. Mergo omongane sing ngawur iku. Lah ini kita tidak pernah tahu, mulane wong ora usah sok wali. Kadang gue sholat nganti 100 rakaat. Nak ape donga wudu se ati ditata se bareng lagi donga ben mustajab. Lha apa pangeran se ekstrim polisi sehingga kudu napa prosedur. Umar atau donga njuk hidayah tapi mbek Allah diparingi hidayah. Nang pangeran ngersakno gak donga-donganan. Umar tahu njuk donga untuk hidayah, wong dekne kafir, preman. Wis pangeran nang ngersakno. Misalnya murga Umar didongakno Nabi, lah Abu Lahab didongakno Nabi, Abu Jahal lah. Wis pangeran sing ngeroh. Musa ping pindho jotos tiyang disalahno pangeran. Sing kedua niku wonten tiyang pedagang surujud dabah. Dadi napa cara sakniki pelana napa sing dienggo makai jaran napa cara mriki. Pelana nggih. Pokoke pakaiane jaran aksesoris napa? Jaran. Yo sak sepatune sak. Lha iku dadi waline pangeran mergo nak wiridan ngeten. Ya Allah. Kalau engkau mau pergi dan butuh kuda, pesan teng kula. Nanti pelananya tak bikin terbaik. Nak jenengan badhe lunga tak siapno sepatune. Pokoke dene bayang. Apa nek bisa to, cangkemmu pangeran ora butuh lunga, ora butuh numpak. Dene cerita di kitab Al-Minanul Kubra. Jawabe Allah seperti saja jotos. Dekne carane seneng aku ya ngono iku barno ra wis. Carane seneng aku ya ngono iku. Artinya dia juga tidak pernah bayangkan Tuhan naik kuda, juga tidak pernah bayangkan Tuhan kayak makhluk, tapi dia punya ungkapan bahasa seperti itu. Dan sebenarnya kita juga sering kriminal, wong-wong khusuk sering kriminal. Aku berjuang demi agama, nulungi agamanya Allah tenan. Misalnya Allah nganggo hukum matematika, ngenyak wong aku sih butuh pertolongan, ayo padha ae kan. Umpama seneng pangeran nganggo mafhum, kriminal kabeh sing tau sedekah-sedekah. Mergo alasane jare nulungi agamanya Allah. Memangnya Allah lemah sampai butuh mbok tulungi. Memangnya Allah presiden butuh ditulungi partai napa? Politik. Sama kan Anda menghina Tuhan kan? Tapi wong muni nulungi Allah niate seneng ya wis ora ono mafhume. Bahasane wong seneng ora usah hisab, bahasane wong seneng ora usah dilogika. Pokoke ngene iku ungkapan seneng. Paham sih kalau maksudnya? Dadi angel nggih, mulane sampean ora usah lah ngukumi wong liya bareng ora usah. Mulane aja koyo Imam Sa'roni kan. Mana sampean ape salat qobliyah salat ae, ape witir ape dalail wae lakon dhewe. Ora usah apa-apa. Kiai ora tau salat qobliyah. Ilmumu sepiro? Para kembek pangeran iku sepiro? Ora usah ngono. Banyak ulama yang enggak salat qobliyah padahal mencintai Tuhan. Hanya inginnya masyarakat sing awam koyo bakul tani, tukang supir, tukang kernet. Ayo misalnya supir bis dinteni penumpang terus qobliyah se bariku duhur, bariku badiah walah. Tapi berhubung fardu tok
Selesai kan? Tadi Pak tak sholat sik. Sholat bar, menak sholatnya cepet bar. Karena itu orang geremeng, soalnya qobliyah sik. Padahal qobliyah dhuwur kesunatannya papat, ba'diyate papat. Dhuwure kesunatannya jamaah cek pujian. Wah. Mbok yo wong mikir kebutuhane wong akeh. Kowe kiai wong nganggur. Kiai ana sing salam templek pegawene kiai. Entek qobliyahe tambah salam templek ya akeh. Lah anak supir entuk apa? Kowe tambah khusuk, citram tambah apik, rezekimu tambah akeh. Lah anak supir. Mbok wong yo mikir. Saiki misalnya sing kiai dadi supir, jangan-jangan yo di pendapat, wah sebaiknya ndak usah qobliyah. Mbok wong ku mikir, mulane jogeman gedeng ulama, sak kliru-klirune ulama iku paling asfaquli ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong sayang umat Nabi kaya ulama. Jadi dua perilaku yang paling awam wis diperhitungno. Kalau cek eling bapak riyen, bapakmu sepuh senengane sarongan kaosan tok mlaku ngenten-ngenten 3 kilo. Nggih dolani wong ora jelas. Nggih mboten kedunan, nggih mlampah, ora sandal. Nggih mlaku ngoten. Nggih lakoki tiyang, badhe temu ndi? Iki lho delok donya. Lah donya kok didelok iki. Aku ngenteni mati nek mati-mati. Semua ya malaikat Israil wayang wis kepen mati kok ora mati-mati. Ya akhirnya orang weling, ternyata dunia mau demi mati. Ya akhirnya, kalau malah rawani mati, gue malah lucu meneh. Aku ngenteni mati, kok malah gue wedi mati. Wedenilah tetap mati. Jadi banyak ulama punya cara tertentu, orang diingatkan mati lagi, orang diingatkan nak duit kurang penting. Ngerti kok ya? Gede budi. Iki lho ngentekno duit aja, bingung ngomong ana mah di duit. Nak kula ora di duit malah bingung, aku malah keliru kowe. Aku nanti duit bingung, mereka kepengen belanja. Aduh, orang duit orang kepengen popo. Senang guyon bapak kula. Nganti badhe kabudut aja guyon. Jadi ini pengertian ge jenengan. Jadi ning Ihya ono kitabus Sima wal Wujdi itu ada rasa kecintaan pada Tuhan. Saking cintanya itu tidak punya bahasa, akhirnya awur-awuran, tapi ngawur songko banget seneng. Lha iku ora kena hisab. Mulane kula berkali-kali di debat kiai. Ada orang punya uang 25 juta. Banyak sekarang yang tanya saya gitu, Gus, saya ini punya uang 25 juta. Kalau haji di Rembang sekarang itu sudah 2027. Temen iki pinten? Nak daftar haji saat ini pinten? 30 ya. Teng Rembang sekarang pinten? 27. Lah niku menurut Kiai Fikih kan enggak boleh umroh dulu yang sunat ngalahkan haji sing napa? Wajib. Ya nggak gedene takok kiai kon daftar kaji. Bareng takok kula niku umure pun 50 Gus. 17 ketok wis bablas. Ya. Tak takoki lha aku kangen tenan mbek Kanjeng Nabi, kangen tenan umroh aku sing tanggung jawab. Tapi jare kiai iki mboten angsal Gus, perkarane umroh iku sunat, haji ku wajib. Kangen ora ana hukume, nek kangen berangkat teblok goblok. Wong kangen kok ana napa hukume. Bedakno sunat wajib nek wong ra kangen, nek kangen ora usah napa hukum. Kangen tenan mbek Kanjeng Nabi, ya kangen wis berangkat umroh. Ya akhirnya berangkat. Soalnya teng daerah kula umroh alasan anut Gus Bae nak kangen ra ono hukume. Kangen ora ono hukume. Ya wong kangen piye oleh hukume wong kangen. Kula itibar kula nu aiman sing pemabuk nak kangen Nabi ya ora Nabi dene ora iso. Lho kathah lho tiyang saleh ngoten niku kathah. Kula derekno zaman Ki Asrori Mbah Hamid Pasuruan tiyang top-top kula ora sejarah ya ana ngomong fasik sekelilinge. Tapi kon fasik tenan ning terminal gak gelem. Banyak kan seputar ngomong soleh ku mafia-mafia. Tapi kon dadi mafia tenan. Ora gelem karena dia sangat mencintai Allah dan Rasul. Lho no eman cara kon mabuk tenan ning terminal mboten purun deh. Senenge sing parek-parek masjid. Ayo repot to. Kaya santri sing nakal ngoten kon ra modho ora gelem. Kon tertib ora gelem, tapi kon ngegeng ning terminal. Ya ora gelem. Lah jangan-jangan Allah tahu betul dia punya mahabbah ning Allah wa Rasul. Kuwi padha ora roe. Kita sholat qobliyah ba'diyah mergo wong nganggur. Jangan-jangan kalau kita jadi supir bis dia berkeputusan ra usah qobliyah ba'diyah. Apalagi ulama itu periwayat sejati, manjen Nabi nate dinyang. Ya Rasulullah, betul engkau Nabi? Ya. Apa betul memang engkau mau nyuruh kita begini? Ya. Sholat 5 waktu? Ya. Tidak ada yang lain? Ya Rasulullah, tidak. Jadi Ramadan? Ya. Tidak ada yang lain? Tidak. Itu kan masyhur hadis ini. Pok dinyang, pokoknya sak pas-pasi. Sholat 5 waktu. Hal alaiya ghairuhunna qala la. Ramadan hal alaiya ghairu qala la.
Terus terakhir wong Bedui muni fawwah, dia ini sumpah wawah la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan, kula akeh nglakoni syariate jenengan pas ora luweh ra kurang. Berarti pas misale dhuwur tok asar. Tok. Fawwah la azidu ala dzalik wala angkus. Terus tapi Nabi jawab apa? Aflaha indah apa aflaha in sadaqah dakhalal jannah. Wong iku ahli swarga. Do ngakoni syariat itu sing pas-pas wae. Dan ini penting. Jadi kita harus sepakat qobliyah ba'diyah itu sunat. Kita sepakat. Saya pun sering qobliyah ba'diyah, mungkin tidak sesering sampean tapi ya pernah. Tapi ini jangan jadi gerakan massal karena kita umatnya Nabi sing satpam pirang-pirang sing supir pirang-pirang sing ya semacam-macam. Lan jugeman ki anut wong abid sing bodho ku merusak iku. Salat kok berlebihan kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedhek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu, biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad tuh pernah mukasafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah, ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja mauludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun mauludan. Berarti belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan ae mauludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi, ya tidak azir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Makanya ya soal munafik ning zaman Nabi, iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Nah terus gue dibodoni wong, ya anggap aja khusyukmu ya kadang bodoni wong, solem ya sih. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid tuh sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau tuh nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Dalam Sintiswani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab ya itu urusamu aja. Jawab Mbah Khalil itu urusamu. Makanya tidak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya jagani tidak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili fal yukrim daifahu, ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah ana tamu jek ning lawang takok. Ana apa kok rene?
Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokahi nak gak ganggu aku mulai. Jajal. Iya jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kados guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Nah kaya kowe ora perlu anut, niatan utuh ora ana tamune lah. Malah penak kaya sampean penak. Niatan utuh ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh. Iku nak nganti mbok nikmati iku dadi donya. Solem dadi napa? Donya. Mana ada kula kan khusyuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng. Tapi tak misoi terus ya seneng aku wae, Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke ngono. Wong zaman kula kos teng kota gedhe ngger sore baturi kula tak usir. "Fen mulai sakake bojo, mboten arep-arep kula." Ya seteng kriteng cah elek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan, kok kuwatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi uang. Banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nek salehmu aman ra dadi duwe alhamdulillah. Tapi kadang dadi hasud, lha iku musibah. Dadi wis ra dadi duwe dadi hasud. Lah wis kere kok hasud bareng terus. Paham ya, jadi ini masalah mulane ngaji ini sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mau tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek golek kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban wali-wali wong penggaweane angon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya urip Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek golek Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir, wajar kaya tenanan mulang. Lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh, ya repot. Manteman seneng sholat, lah ora iso buka toko nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, Nabi sinten sapa? Ayo. Nabi Nuruhen. Wah apal ya, bangsa Nabi melarat-melarat itu apal. Keliru dekne Nabi aja pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alime tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama emang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengkene ngon wedhus, ya wong kumuh. Lah bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusmu wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 ya. Ala madzhabika am ala madzhabi. Cara madzhabmu ta madzhabku? Ala madzhabika. Ya nek cara madzhabku ya wajib. Aku diri wedhus sithik tak zakati, akeh tak zakati. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nak akeh? Iku madzhab fikih amatir. Yo ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat. Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat. Donyane rugen lho sithik lah akeh subhate. Padha nak jenenge donya. Lho kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab. Lho apa nak sak nisab gak ono subhate.
Paham sih kalau maksudnya? Akhirnya muridnya Mas Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter ya, mulai meriang. Ditake alamat dzabika alamat dzabi ya. Ya nak alamat dzabi semua dunia cek akeh sithik wajib zakat. Nak alamat dzabika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum, tiap ditakoki anggere ditakoki alamat dzabika alamat dzabi. Alamat dzabika jadi madzhab piye? Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita jebul Imam Syafi'i dia konco walim tukang ngangon apa pedes ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahina sholat istiqomah jamaah mergono santri urip mapan, jangan-jangan tak rono santri gak sregep nopo jamaah, kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki, mulang seneng mergono sing ngaji, jangan-jangan nak sing ngaji wong sitok ora semangat. Lan kula itu murid-murid sitok itu. Tapi tak ulang semangat ngeten. Ngiling-ilingan aku mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang. Kula nu sampai nulis gitu ngene figura kula Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Sifat mulang sifatnya pangeran. Mulane kene dhewe mulang hak. Ya karena itu tadi, kalau saya mulang karena yang mendengarkan banyak berarti aku krana wong makhluk itu barang batil. Sampai begitu ulama itu melawan dirinya saya. Nak mulang dadi mulya dadi dhuwit engko nang dadi dhuwit. Tapi misalnya aku melarat engko dadi trauma, aja dadi wong alim mari melarat. Bingung dadi wong alim. Akhirnya separuh-separuh, kadang kita sugih, kadang kita melarat. Dadi ra jelas kan koyo kula ngene. Mbok sugih melarat ya ora roh. Tapi luwih sugih dibandingkan kula tetep luwih. Nah iku parah melarat wis mun niku. Mun niku cara kula mun parah lah niku mboten kena ditiru niku. Paham kita terus niki penting kalau terangaken ben sampean ora gampang ngecap tiyang napa munafik. Munafik sing ning gone Quran iku sing dibondo di Kanjeng Nabi jelas bener. Sementara wong bodoh niki orang jelas bener. Lha nggih jelas bener sebudi. Misale sampean dadi kiai alim duwike akeh terus ana santri bodoni kowe. Ya jangan-jangan duit iku ora duit hak. Misalnya kiai kok nyimpen duit nganti 2 juta. Nah madzhab Saiban Ar-Ra'i apa nak sithik terus gak ono subhati. Enak mazhab Syafi'i. Zakat itu ngenteni sak nisab. Padahal sak nisabe tijarah atau dhuwit iku 84 gram. Nanti kula hitung 84 gram ku nak sak grame 300 sekitar 20 juta. Jadi kue tiap di dhuwit 20 juta kok umure setahun. Nggih. Cara mazhab sakniki kados Said Muhammad yang alim pokoke anggere di dhuwit 20 juta kok umure setahun. Pokoknya 84 gram ya. Punya uang senilai 84 gram. Piro nu nak 1 grame 300.000 pinten sekitar ini nanti kalau hitung sekitar 25 juta nggih 25 juta niku nak umurnya nganti setahun berarti zakatnya pinten 2,5% nanti kalau hitung sekitar 625 nggih lah nak 625 berarti kan ada duit ning bank 100 juta berarti kan 4 nisab nggih berarti 4 pinten nisab iku setahunnya kudu mbok zakati 2,5% ping 4. Niku kula nate hitung niku zakat tuh pokoknya sedina 2.000. Tiang-tiang medhit tangga kula saiki do mari. Kok kathah lho Gus zakate kok 620 cangkemmu. Utekku sing bener piye lho Gus? Zakat tuh nak 620 setahun itu berarti sedina ora ono 2.000. Mergo setahun 360 dina. Iku nak 2.000 wae wis 700 pin 720. Artinya nak setahun zakat mau 620 itu bodoh karo sedino 2.000 itu akeh jajane anak sampean tuku pentol masa kok beli zakat itu murah lho mulane pentingnya wong alim di logika mulane nak wong alim mati iku bumi iku horeg perkarane iku wong alim sing di logika nak wong alim kan mikirnya kan tiap tahun selawe bayar 620.000 nak wong alim mikirnya gampang zakat itu 600 selawe berarti sedina gak nganti 2.000. Mulane zakat haji ku murah. Haji sakniki reguler ku mau kenanya tahun kemarin tuh 43 juta. 43 juta nak wong umure 50 tahun kan wajibnya pisan. Nanti kula hitung sekitar 300 rupiah mbono ora. Lho nggih sampean saiki hitung. Nak sedina 1000 ping sak wulan pinten? 30.000 nggih. 30.000 ping setahun pinten? 300 juta wis digawe 30 ping 10 pinten? 90 nggih. Dihitung 10 wulan 90 kan? 90 pinten nak? Mboten nak sedina 1000 kan 30. 30 ping 10 pinten?
Pinten? 300 kan? 300 nak umuram 10 tahun. 3 juta. Nak 20 tahun? 60. 6 juta. Nak 40 tahun? 12 juta. Iku nak tak hitung 1000. Lah nak misale tak hitung sedina iku 3000. 3000 ping sak wulan 90. 90 ping setahun 100. Ya terus mbok pingno. Berarti anggap aja tiap setahun 1 juta, kan tak hitung 10. Nak 1 juta berarti tiap wong iku swidak tahun duwe dhuwit 1 juta. Wes nglangkai dhuwit haji kan. Berarti wong melarat-melarat sing rokok, iku sampeyan tetep dihisab pangeran. Umpama ditabung ku kelar kaji. Paham nggih? Lho batene mau cerita guling-gilingan, nak ora ana kewajibane pangeran larang ora ana. Maksudnya guling-gilingan ora ana kewajibane pangeran larang. Mergo wong kaji ternyata mau butuh sedina 3000. Nak 5000 malah wis plus. Nak 10000 plus. Paham nggih? Jadi kira-kira sing sedina rokok ngopi entek 10.000 iku kaji plus iku. Cuma pangeran maklumi wis kira kok ora rokok kan ngono tok. Bola-balik sing nyelametno iku pangeran maklumi. Nak cara matematika ora ana wong ora kelar kaji. Mergo nak nabung sedina 5.000 ping sak wulan iku pinten? 150 nggih. 150 ping setahun. 1,5 juta ya? 1,5 juta. Berarti nak ping 40 tahun. Wis mas 2 juta kan? Lah nak wonge ra mati-mati nganti 80 tahun. Lah iki pentingnya ulama. Ulama itu bisa menjelaskan kenapa haji dianggap tidak memberatkan, karena setelah dikalikan kenanya per hari hanya 3.000, 5.000. Mulane ulama iku ora oleh omong, kudu omong terus. Mergo wong terus sadar. Iki kata yang melarat sadar, Mas Agus berarti kula jenengan dihisab. Kula nek esuk nggih ngopi rokok, dal kula melarat. Ya buka-buka ora. Wis pokoke kena rokok niati ngilangi stresmu. Ya iku ngibadah. Mergo kena stres yo ngel-ngelo wong. Alhamdulillah, berarti halal ya, halal. Repot, melarat kok nyang hukum. Cuma kenapa saya harus ngomong ini beda ini sadar nak kaji be rokok itu larang rokok. Padahal nak wong lanang ngopi di selera sing 3 kilo dalanin kok kuatir ning kawasan istrine to. Iku malah piro iku? Ngopine misale 3.000, senengane ning kawasan sing 3 kilo 4 kilo. Bayangno sing wong saleh lah ora usah ning gone mbok-mbokan sing wong saleh lah. Berarti jaraknya nak kopine 3.000, rokoknya 5.000, 8.000, jarak kilone entek bensin 2.000. Berarti setiap hari itu dia ini buat duit biru 10.000. Wah, itu kaji plus ya. Nah, sebenarnya takoki pangeran, kenapa ora kelar kaji? Marat Gusti. Cek hitungem sing mbok nggo ora jelas iku entek piro. Wah, Nabi pangeran ngitung per miskola dzarrah lho, semua sithik wae ono hitungane. Meriang sampean. Dadi sing kena hisab ra haji ku kabeh. Lha wong nemlane nek wong larat Jumatan kudu saf awal kan ya, mergo wakhijul fuqara wal masakin. Lah masalahnya sing sugih ya kaji pisan ya. Mulane sing Jumatan niku nek sing sugih Jumatan wis serepot iku dadi. Paham ya, dadi kula suwun wong munafik aja geman mbok cap saiki. Misale wonten tiyang bodoni kula ya aja cap munafik. Kula sering ngelingno kiai-kiai, aja geman pepeh kita kiai iku nak dibodoni terus nganggep wong sing bodoni iku munafik. Mergo kita ora jelas bener. Dia ora jelas napa bener. Lah nek ora jelas bener berarti sing bodoni ya ora jelas munafik. Wis kita iku piye zaman akhir. Mulane bener Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dia ditipu orang, terus ada penggemar beliau marah-marah mau membunuh orang yang menipu Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi nak sing dibodoni dadi munafik. Nak sing bodoni aku ora dadi munafik. Wis biasa wae. Jadi kamane jangan ada pengadilan ekstrim koyok pengadilan zaman wong bodoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi mesti bener. Bukannya Abu Bakar bener ya bener, tapi tensinya ndak sampai orang boleh dibunuh karena bodoni sinten Abu Bakar. Ngomongnya nak kados Sayyidina Utsman kelasnya duyo yo piye iki jajal. Wah nu eman bodoni kok ping pindho aman. Bodoni pertama wong nguyuh ning jero masjid.
Bodoni kedua Utsman sing dituthuk. Tapi ya bareng wong ngape ngadili Nu'man eling Kanjeng Nabi zaman sugeng nyifati Nu'man aja geman nglaknati caiku fa innahu yuhibbu wa rasulah. Lha kula di kisah nyata tangga kula akad sing kerja teng Malaysia. Niku suatu saat di kapal yang jurusan Malaysia itu hari Jumat ada Jumatan. Tangga kula sing ora termasuk salat Jumatan. Ana beberapa Cina gitu sing protes, wong kapale wong akeh dienggo Jumatan. Lha iku dijotosi sing Cinane. Sing jotosi wong ora Jumatan. Tak takok, lha kira Jumatan jotos lho kula nak Jumatan mboten Gus, tapi nek ana ngenyek Jumatan ra trimo piye gitu. Ya tenang ae jawabe ngono gak beban. Lho ki ora Jumatan kok ngamuk. Nggih kula nak Jumatan mboten ate Gus, tapi nek ana ngenyek Jumatan. Dadi kiai duniane ngoten niku teng Jawa Timur ana wong ra salat, ana kiai dipisoi ngamuk. Di Pasuruan tuh pernah ada kejadian begini, ini kisah nyata. Mbah Hamid Pasuruan kan masyhur di Pasuruan. Ada 3 orang mabuk. Mabuk itu tukaran, 3 pemabuk itu tukaran gara-gara apa? Di rumah itu ada fotonya Mbah Hamid. Lah si yang Sohibul Bait itu mending ngene. Ya apa rek aja mabuk nang kene, sungkan Mbah Hamid. Sing sitok muni, gak apa-apa mau foto tok. Lho iku iso tukaran. Padha pemabuke. Mau perkara fotone Mbah Hamid iki piye jajal. Sing misal nganti kudu perkara lho kowe padha mabuke kok tukaran perkara khilaf. Piye iki jajal. Lho sing nyucup kula kuwi tiyang ra salat. Mula nek bodoh tamu kula kuwi wong tato-tatonan. Lho iku ora tau salat kok sowan iki. Kula nak idola tetep kiai Gus, tapi aja kon salat. Tapi aja kon salat Gus. Was. Wah. Urung-urung wis ngenyang iki waduh. Wah ora ono iki kita ora ora. Anggere model Islam ngeten iki bandingane pira-pira rasawan pendeta ngoten mawon terus. Dalile dal. Jadi sing sitok muni ra enak cak ngono fotone Mbah Hamid. Sing sitok muni walah wong foto wae. Ketika dilecehkan mau foto wae iku dijotosi mek kancane. Piye gitu. Paham? Kita tidak pernah tahu. Dia masih menyimpan mahabbah nih gue, menyimpan takzim. Cuma sing parah Jawa Timur yang ngono. Tekan sampai tobok sowan kiai. Saya tidak bahas sowan kiai itu tobok entuk. Akhirnya ya repot. Ya semacam-macam. Tapi ini kalau namung cerita ben kita kumpul wong zaman akhir PKB umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dawe Ma'ruf Al-Qarhi, Ma'ruf Al-Qarhi termasuk wali senior ngendikane mangqala fil yaumi salasa marrat Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad kutiba minal abdan. Wong sing sedina ndongakno Allahumma arham ummata Muhammad sedina ping 3 iku kutiba minal abdal, ditulis termasuk wali napa? Abdal. Dan abu angen-angen gitu. Sampeyan saiki kita hitung. Mboten niki sing sok suci ben do khusyuk ben do tobat. Saiki wong Jawa iku misale Islam pinten persen? Nak teng statistik Islam pinten persen? Anggap ae 80 nggih. Pinten? 80. 80 iku ngitung wong fasik to ora? Ngitung kan? Sing soleh tok paling 10%. Umpama sing fasik ora Islam, saiki diwalik, umpama sing fasik ra Islam, Islam ora mung 10%. Kowe iso gak pede ning masjid, pede ning gone majelis taklim, umpama jumlahe mu kita pede ning masjid, pede pengajian piye wae mergo jumlahe 80%. Sing 80% iki ya fasik tapi ora anti jamaah, ora anti masjid, ora anti pengajian. Berarti sebagian keamanan kita itu bergantung 80% sing fasik. Tapi coba jero-jero niku mau kula cerita. Mulane ora ana wali sing anti wong Islam mboten. Nggih nak fasik butuh ditakzir kok zaman Nabi ditakzir. Mulane kados Habib Al-Haddad Ratibul Haddad wonten aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dzi. Niku ngekspresekno donga wa maslih ummata Muhammad. Kula nu nak pas tahajud, pas puncake tahajud, donga kula namung niku tok. Allahumma arham ummata Muhammad wa tajawaz an ummati Muhammad wa aslih ummata Muhammad. Mereka kalau sadar Islam yang di Papua nggak ada perannya Bahak, Islam yang di Kalimantan, di Jakarta, di Uni Soviet, Islam yang di Uzbekistan, Islam yang di Australia, banyak Islam yang tanpa campur tangan kita. Mungkin kita tengok-tengok ini kecangkeman kabeh wong mbok salahno. Satu donga aman kan assalamualaikum wa ibadillahis sholihin. Saleh ku macam-macam, ana saleh minimal pokoknya era kafir iku saleh. Ana saleh ideal ya muslim ya apik ya sedekah, sono sedengan. Ya sedekah gelem ngrasani wong gelem.
Semacam-macam lah. Ya semacam-macam. Jenenge saleh ya kelas ringan, kelas berat, ya ana kelas mene kan. Mulane adna saleh iku pokoke ora nyirikno Allah Subhanahu wa taala. Ini penting sangat kita korup ilawah. Jadi kalau suwun jenengan harus mencintai umatnya Nabi. Mulane Ratib Al-Haddad dungane aslahawa umurul muslimin sarafawa syarrul mudzin. Iku nak dalam bahasa wong alim muni muslimin iku berarti wong Islam awam. Mergo nak wong Islam terpelajar jenenge mukminin. Tapi ning donga iku aslahawa umurul muslimin sarafawa syarrul mudzin. Lah kita saiki iku hasud-hasutan. Man termasuk kula urip kula barokah perkara niku kula niku suweneng mbek umat Nabi. Nah, kula kerja wis kon temu wong kelompok macam-macam. Mau bolak-balik kula kelompok semacam-macam wis. Kula sering ditakoki kiai-kiai. Gus kancane jenengan Islam kok macam-macam. Gak Islame padha, nabine padha, Nabi Muhammad. Tapi kelompoknya macam-macam. Ya macam-macam cara kowe iku sempit. Ora tau tak takokno nabine cek Nabi Muhammad. Lah maceme ning ndi wong pangerane padha rasule. Padha. Paling beda gendera ormas ya iku pesen desainer iso gampang. Seneng ada kok perkara gendera. Lah enggak jelas. Mane kula suwun sakniki semenjak ngaji niki dilatih jogeman gampang ngukumi wong munafik. Munafik zaman Nabi sing dibodoni mesti bener. Nak wong bodoni kita saiki urung mesti bener. Misale proposal masjid samane bangun masjid sing bodoni ya ana bener. Mergo proposal iku diajakno DPRS njaluk 30%. Kiyaine digo kegiatan. Wis ngerti masjid sepi kok dibangun megah. Mergo proyek. Lah kok sing kiai ngalime protes, ora usah dibangun masjid welek lah, sing penting makmur jamaah ora kok jumlahe bangunan. Buantas penting siar. Jamaah nomor loro. Waduh. Lah akhirnya dibodoni kontraktore. Ya kon sebuti Gus hukume, ya hukume ku wis pas niate ra bener kebodhon ya omongi ngono. Kita ndak pernah tahu. Ya bener iki masjid tapi surah masalah wis bulet. Itu zaman Nabi. La masjidun usisa ala taqwa min awali yaumin. Awale bangun ora perkara proposal, ora perkara hitung-hitungan untung rugi. Awale bangun usisa alat takwa. Tapi nak masjid sing kita bangun kadang isin disolio masjid api kene gara-gara isin bangun masjid. Berarti bak isin motivasinya mergo isin apa seneng masjid? Mergo isin kan? Kita tidak pernah tahu. Maksudnya kita cerita kesalahan kita ini kesalahan sing al-masyub, sing gampang kecampuran. Lah berhubung gampang kecampuran, nak ono afat, ya jangan-jangan salah kita. Mulane bener ngendikane Allah ketika perang Uhud, perang Uhud, wong Islam kalah, terus diberi kalah, sing marai Allah terus simpati malih mergo wa maka naqaulahum illa anqalu rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina lagi wasabbit akdamana. Akhirnya donga ya Allah, perang Uhud mesti apike, wong bela Nabi mesti apike, tapi jenenge wong ning tengah-tengah ana salah, rupa-rupane ra nurut perintah Nabi ning dhuwur gunung. Padha bangun masjid mesti apike, tapi jenenge wong kadang ning tengah-tengah dalan ana salah. Jenenge wong. Mulang ya apik, ning tengah-tengah dalan ana tomae. Wis macam-macam wong. Umat santri misalnya rukhid di majalah Fatayat Muslimat ya apik, tapi ning tengah-tengah dalan kecoba macam-macam jenenge wong. Ngrumat wong ayu rawan syahwat, ngrumat wong elek rawan ngenyek, ya repot lho. Ayo semono. Padha dosane, cara pangeran. Padha dosane. Lho nggih to cara kula malah dosa gedhe ngrumat wong elek. Cah itu kriting untune metu pirang. Malah dosa gedhe to. Dosa ndi syahwat ambek ngenyek. Kok mendingnya berarti seneng wong ayu. Wis pokoke aja deh. Kancanan sugih rawan tomak, kancanan melarat rawan nyepelekno, berarti. Padha berat, mulane kula nu mati rasa. Artine kula nu mati rasa. Kancane wong sugih karepe wong melarat karepe biarno wae sing dikirimi pangeran ya. Ndalah pangeran kirim wong kriting ya wis tampa. Wis pokoke. Mula ku anut mazhab ulama, wae angger kirimane pangeran utampa, elek lah pangeran sing ngirimno, berarti sing tanggung jawab. Sing tanggung jawab pangeran. Tapi kowe ora usah ikhtiar, dai tadbir. Jadi eling-eling ya tadi kula matur tenan teng jenengan supaya sing sayang mbek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane dawuhe Ma'ruf Al-Karhi, wong sing sedina maca Allahumma arham umat Muhammad kutiba minal abdan. Ditulis termasuk wali napa? Abdan.
Sampeyan carane anut kula mawon, sampeyan dilatih kados kula mawon. Misalnya sampean dadi kiai gedhe teng mriki teng Jogja utawa teng Bantul. Piye wae kira ngurus Islam ning Papua niku ana ya ana masjid ana pengajian, ana Islam ning Sulawesi, ana Islam ning Aceh, ya ana masjid ana pengajian. Ya ana Islam sing tertindas ning Patani, ana Islam sing tertindas ning Rohingya. Ki akhire mikir bahwa sing nyembah Allah ning bumi niku ora aku tok. Pemene nek kiai gedhe sering untuk salam templek. Aku nyembah untuk salam templek, jadi diundang ning kabupaten untuk sangu. Sing kono nyembah Allah ditutuki. Akhire istighfar ya Allah. Mugi-mugi dhuwit niki barokah. Mergo luwih lha ora kowe ngrasa berhak sadune wong alim al mukarram, adone mbiam. Ya ora ana pangeran ngono ora ana, wis ora usah ngono-ngononan, pokoke sadar. Lah iki mulane donga Allah marham ummata Muhammad. Jadi sehingga kita tahu sing nyembah Allah ora kowe tok. Sebagian nyembah malah nggawa masalah kaya wong Rohingya, wong Ceknya, wong kowe nyembah pangeran, mimpin tahlil, mimpin tarekah. Nyembah ijek badi. Nah misalnya sebenarnya pangeran takok, ya nyembah sing badi, nyembah sing rugi, rene, kebiye jawab. Mulane banyak ulama sing tertutup karena jagani itu. Tapi sing terbuka ya baik, piye wae ngurmat umatin. Habis pokoke semeneng aja ngukumi wong liya, pun ngandel kula. Sing untuk salam templek akeh mbuarno iku urusane dhewe, sing kira untuk salam templek ya mbuarno. Wis pokoke Salimat Sodri pokoke napa. Kula maca teng kitab wasiate Kanjeng Nabi teng ngene Anas. Ya Anas, kowe ora usah kakean salat, kakean poso. Sementing kowe tangi turu, walaisa fi qalbika ghissun ala ahadin faf'al. Sementing kowe tangi turu ora duwe rasa dengki blas ning wong Islam faf'al. In aratta antum siya wa tusbiha walaisa fi qalbika ghissun ala ahadin faf'al fa innahu min sunnati. Kowe sementing esuk tangi turu gak di perasaan apa-apa wong mukmin kok turunah ya ora di perasaan apa-apa wong mukmin. Faf'al isiku lakon. Mana kalau seneng geriso es dolanan be anak, ini sering dilapuri. Gus, desa mriki mejite kali Gus. Ngono kok ana kiai tukaran. Kiai tukaran agak kena dinut Gus. Nggih jawaban kula, masa ana tukaran nggih? Wah, malah seru le. Aku ora roh dhewe. Lah sing tukaran piro? Nggih kiai loro Gus, masjid wetan mbek masjid kulon. Gak telu ta. Sinten? Lah kowe barang melok adu-adu. Gak telu tambah kowe melok adu-adu bener. Kadang gini sing wetan kula niku piye wae kecelok ulama sering disuwani gini sing wetan suwan. Wong kasusnya lucu. Sama tak ceritanya abot dadi ada satu masjid misalnya tanah itu umumnya masjid berang meter persegi. Misalnya 100 meter persegi. Niku jarene Mbak Iri ini wakaf ning masjid. Walhasil walau zaman sing digo bangunan 50 meter. Terus sing 50 meter luwihe iku gak jelas wakaf ta ora. Digoni anak putune. Digoni anak putune iku ya rabi ya kelon bareng. Lah wong-wong kiai-kiai fikih iku protes, masjid kok digo kelon iku apa-apaanan. Maksudnya wis diwakafno masjid kok digo rumah tangga artine ra digo kelon deh. Padahal masjid ora oleh digo wong junum. Dadi lapor kula yo kaget. Gus teng desa niki ana masjid digo kelon. Mbak salah-eleke masjid. Batinku sak rumangsaku sak gendho-gendhone wong ora ana kelon ning masjid. Bareng tak delok jebule ana tanah sing rung digo bangunan, nak cara warise rung diwakafno tapi cara masyarakat diwakafno. Lah nek diwakafno masjid tak berarti gawe omah ning masjid, berarti kelon ning masjid. Walhasil kiai-kiai fikih mutung terus gawe masjid. Langgar poletan dienggo masjid. Lah desa kula terkenal kiai Indo nek kawasan mriku narukan kuwi kunane kuno sono kiai buyut-buyut kula kiai sowan. Sowan kula sebuti ke hukume masjid loro. Ya hukume serem. Mboten cara fikih sah ta ora lho. Kok cara fikih sah ta ora? Nek masjid loro ya ben to. Dadi serem sing kulon ya ana sing wetan ana. Lah mungkin arah sabi. Nek kowe dirasa iki ora usah drengki wong, iki malah Jumatan sah. Pulau sah cara fikih cek drengki malah rasa ta men. Apa sing didelok iku atimu. Inna wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa asadikum walaki yanzuru ila qulubikum. Mulai mikir. Astagfirullah, Gus orang tetep rasa. Muga damai piye Gus kadung isen tapi Gus aduh. Ora damai kok isen bareng. Jadi kalau nuruti konflik biasa saja. Kita ndak usah ikut konflik. Mergo nak tukaran wong loro iku jek biasa. Sing penting ora usah ping 3. Dadi mulane aku wis guyu-guyu. Jadi wis ngoten niku masyarakat ila yaumil kiamah ngono. Barang apik wae ana konflik, apa meneh barang elek. Antar bandar narkoba ya tukaran. Kok antar kiai tukaran, antar pengurus masjid tukaran. Tapi pangeran ku seneng sing tukaran masjid. Merkarane tukaran dalam permainan agamane pangeran. Iku mau minum tapi cek para nabi. Nyatanya Nabi ora kok terus gak ngregani aku, ning ngarepku kok minum. Nabi tidak pernah gitu.
Wong Nuaiman takok iku nak minum joron, aku kangen Nabi, nak roh Nabi ngelu. Nuaiman sing fasik nak roh Nabi ngelu. Tapi nak ra minum ngelu. Amun tiru, kula namung cerita betapa ngukumi wong kudu ideal ku keliru. Pun kula terus nang terus niki ben sampean gak sering ngukumi wong liya napa munafik niku mawon sing kula di kepentingan niku mawon. Wa aksamulan padha sumpah sapa ngakeh billahi lan Allah jahda imanihim lan banget-bangete sumpah ghayati tegese banget-bangete sumpah. Lain amarta lamun perintah sira ing wong akeh bil jihad lan perang lain amartahum la yakhrujunna yaktine bakal metu sapa ngakeh kul la tuksimu kul ngucap sira lahum maring para munafik la tuksimu ora usah sumpah sira kabeh taatum ma'rufah taatun te taat ma'rufatun kang dikenal utawa kang nyata khairun lakum iku luwih apik kanggo kowe. Niki oleh maknani Imam Suyuti. Kowe ora usah munamuni sumpah nak diutus Nabi nurut. Atuk ora usah sumpah tapi prakteke nurut maksudnya. Ma'rufatun lin Nabi maring Nabi khairun wa apik mingko samikum tinimbang sumpah sira kabeh alladzi kang la tusaddiquna kang ora benerno kabeh fihi napa nggih fihi ing dalam qasam. Inna wa satamna wa ta'ala khabirun dat sing bersani bima lan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh min taatikum sanging taat sira kabeh bil qauli kelawan pengucapan wa mukhalafatikum lan nyulayani sira kabeh bil fi'li lan penggawean. Kul ngucap sira Muhammad atiu nurutono sira kabeh Allah ing Allah wa atiu lan nurutono sira kabeh Rasul ing Rasul. Kowe iku kudu nurut Allah lan Rasul. Fa in tawallau mongko lamun emoh sira kabeh antaatihi sanging taat ning Rasul bi khatfi ihdatain sangka tatawallau khitabun khitab lahum maring kabeh fa inna ma alaihi mongko iku wajib ing atase Rasul iku duwe kewajiban ma apa perkara khumila kang den bebani sapa Rasul minat tabligh sanging tabligh sementing Nabi ya duwe beban rupane diwajibno tabligh wa alaikum lan wajib ing atase sira kabeh mau te apa khumiltum kang den bebani sira kabeh mung taati sanging taat ning Rasul. Maksudnya Nabi ya di beban wajib nyampekno, kowe di beban wajib nurut. Nak jenenge urip ku padha-padha duwe beban. Lah di beban Nabi luwih berat. Lah wis luwih berat kok ning swarga jebule dibarengi wong-wong sing ora pati berat. Perkara sing seneng ya awur Kanjeng Nabi. Mulane nek dadi kaya ruhin-ruhin. Ora kudu alim, ora kudu hafal Quran, ora kudu alim tahqiq, kok pengumuman kedua dan para penggemarnya juga masuk. Nah, pun bar bener. Fa innama alaihi ma khummila wa alaikum ma khumiltum. Wa intuti ulamun taat sira kabeh ing Nabi tahtadu mongko entuk petunjuk sira kabeh. Wa ma ala rasulil lan ora ana iku ing atase rasul ilal balahu kecuali nyampekno al mubinu kang jelas. Dadi tugas ulama nggih niru Kanjeng Nabi, sing penting memberi penjelasan. Kados wau lho nggih sampean kula suwun ben dadi ibadah jenengan. Jenengan ambek wong awam kadang-kadang terangno nak kaji ku murah. Mergo nak 40 juta dibagi umur 60 tahun rata-rata orang itu kan umur 60 tahun 40 juta dibagi 60 tahun itu satu hari tidak sampai 3.000 paling tidak menjadi kesadaran publik gak ada aturan agama memberatkan misalnya kados wau zakat itu sak nisab itu sekitar 25 juta itu wae wajib ngenteni nilai itu genep umur setahun jadi nek ana wong di 20 juta sesuk dadi 10 sisuke meneh dadi 20 dadi 100 gak nganti setahun tek iku ora wajib zakat mergo ora jenek sak tahun. Lah anak 20 juta mau zakat 625 itu artinya sedina enggak sampai 2000. Paling ndak orang jadi sadar betapa agama ini tidak pernah memberatkan. Masih mahal uang sosial kita. Lha iku pentingnya ana ulama. Jadi fa inna ma alaihi ma khumila wa alaikum ma khumiltum wa ma alar rasuli illal balaghul mubin. Nah misalnya orang protes nak ngopi kan ora rasane enake Gus, rokok ora rasane enak, nak zakat enake ning ndi? Lho kita ya duwe gengsi, jenenge ngopi bayari kanca iku bangga. Wong fasik bayari wile iku bangga. Kenapa pas bayari pangeran ora bangga? Manusa iku duwe fitrah dijajakno karepe isin bayari iku bangga seneng. Artinya dalam keseharian ternyata kita bangga kan melakukan pengeluaran. Tapi pas kanggo Allah Rasul gak. Jadi ngomong kosong ono bantah. Tapi kan ngetokno ora enak. Jare sapa wong kuwi? Lho nggih kula ora karepe ruhin dah sering biayai kula karepe. Mergo wong ono seneng ngekeki. Lho nggih. Sing nyata ngeten nggih. Wong paling tersinggung nak ngekeki ditolak. Mestine wong ngekeki ditolak wak seneng duwe balik. Tapi orang itu tersinggung nak ngekeki. Iku nunjukno wong mengeluarkan iku seneng. Jadi manusa di fitrah sing waras. Nah ternyata zakat nak mau selawe pinten? 600 selawe berarti satu hari
2000 wae kena wis pinten 2000 kali 360 720. Paham nggih? Mulane penting ulama nerangno terus. Lah nek kaji plus mau sedina 5000 wis kaji napa? Plus. Mari plus negatif ya kos. Wis wae plus. Lah mulane wa ma'al rasuli illal balaghul mubin. Mergo liwat dijelasno iki menjadi kita tahu betapa kewajiban haji mek kewajiban zakat itu murah napa? Sing ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah Rasulullah. Terus ini kutipan sangi Ihya tenggene keutamaannya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku guys 312 ya, 312. Sing fotokopi singale. Alhamdulillah boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa boleh? 5 gitu. Nomor 213 baris ke-5 gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tafsir karo. Wis ora tafsir. Ngerti Islam. Nakar kan kira dina apa Jumat Sabtu? Berarti cek tafsir kan. Sesuai cek tafsir. Muga rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Kebodo-bodo nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Lalu metu ke masjid dipedui setan. Ya hasil intinya cerita ngene Pak Rugen, kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik bagi jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno nek sinten-sinten. Nak jenengan orang ngajar wiridan niku kula damir agak tau tak duduk. Jadi Rugen pinter. Lah aku anut gue berarti takut setan. Demi Tuhan, kebaikannya akan saya ajarkan ke siapa saja. Kediri utama kebaikan diajarkan. Ini kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandung dulu. Mulai urip sing gagah itu. Wah, akhirnya lah sing gagah. Karena nak kira itu gagah ya rasa kira gampang. Aku teman-teman. Mulai nanti melarat saya gak tahu teman-teman. Ya itu dengan lah. Ya taruhkan itu dengan. Mohon dari itu masalah kaji Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tambah mahabbah kita tengah. Waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar. Niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemana saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan anak ing manusa ali ngatas sifir sing sakniki mimbar sing sakniki tesih teng Madinah niku kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar. Paham begini saiki ning Madinah yang masih napa mimbarun napa Rasulullah. Karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat itu ya bentuk mimbar itu. Nggih, napa? Mimbar. Artinya karuan nak Quran karuan nggih. Hanya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini itu suatu saat Nabi ini gak mimbar darurat. Ini mimbar misalnya ini mimbar elek nih, mimbar darurat ini. Walhasil Nabi khutbah memberitahu ini. Suatu saat ono Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saya ini jeporo Bani Najjar. Mulai Bani Najjar tukang nopo Oke. Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini. Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar mukir kaum jepol. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ra tanggo nopo. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena
Itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal, disaksikan banyak sahabat. Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka suron nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo damel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Kamane ge mimbar sing luwih lek luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa ana mongko nangis. Apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno. Li sirokika krana pisah ning jenengan. Hatta ja'al tasinggo damel panjenengan yada ing tangan panjenengan ali ing atase mimbar. Fatakana mongko anteng apa mimbar. Fa ummatuka mongko te umat panjenengan kanat ana apa ummatuka iku aula luwes berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira. Lama farok taun bangsane misai panjenengan gum ing anas. Jadi gamane ini juga Ziro lagi masih sepakat. Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Wah. Ya ono ulama sing ora kajar. Kuwi mati sapa ora tau nangis. Ana wong aku benar terus jenengan nangis. Foto-foto aku nangis iki kanjeng Nabi wae apa jare. Mergo dene tersinggung nek iso nangis wong liya temen-temen dhek ora tau nangis iki kanjeng Nabi apa. Ya ana bro, ngene iki ya ana. Bi antau ya Rasulullah lakot balat. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaan panjenengan ing dawane ing kersane Allah. Anja ala ta'ataka ta'atahu. Faqala ajlamin qa'il mayyuti Rasulullah faqat ata'allah. Bi antau ya Rasulullah qad balaga min fadilatika inda an ukhbirak an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiruka bi dzambi. Sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro. Faqala ta'ala apa wa angka lima adin talahu. Bi antau ya Rasulullah qad balaga min fadilatika inda an ba'ataka akhiral anbiya. Tapi wazar karo kafi awali. Faqala wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min Nuh wa Ibrahim. Bi antau ya Rasulullah qad balaga teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari satemene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sira wa hum halu ta ahlun nar bin abadi ana ing nisor nar. Yu azabuna yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasul. Bi antau ya Rasulullah in kana Musa bin Imran atau wa hajaran. Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarum bil anhar sing iso milekno badi. Fama za bi a'jaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge diji-dijine panjenengan naba min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma usani. Sallallahu alaihi wa bi antau ya Rasulullah in kana Sulaiman bin Dawud atau wa bukri. Diparing angin hudu sahru warwahu napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama jadi ajaba minal buruk. Mergo buruk tetep luwih cepet. Mergo angine Nabi Sulaiman niku padha wae perjalanan sak wulan. Lah nek buruk bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa mahfud sampai tok Sidratul Muntaha. Khina tarayta lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasi buruk ila sama Isabia. Semua soleh tamu konuli sholat panjenengan asub ka ing subuh min lailatika bil afdal. Saking afdal supaya tak Mekah terus mulai. Sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasab al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Wis diracun khina kalamatka. Bahwa ya te wedhus masliyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira la ta'kulni fa inni masmumatun. Aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ingsun masmumatun. Iki saking senenge Sayyidina Umar. Isa nguripno wong mati ku gampang. Wong jenazah isih utuh. Iki napa? Iki hebat jenengan. Kok tampil wedhus wis dibakar. Cek total pisan. Jadi Sayyidina Umar nanya Nabi, "Saka tumbal jenazah piye wae wong iki utuh." Iki napa? Utuh. Jadi lebih gampang ya, cara tangi potensinya juga gampang. Ini wedhus mau dagingnya tok. Dibakar iso ngomong, padahal protol. Terus dibakar bisa. Mulane. Jadi intinya uripat kan Nabi Muhammad itu dari Sayyidina Umar. Ya ngomong dhewe ngono ae. Oh iya bukti ira ngono ae napa? Iki kan Nabi apa? Tapi Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti. Zaman orang Islam dia, wong Islam saiki misalnya demam batuk-batuk mati wong golek gigi. Ora ana golek gigi hadis Muslim. Lho ngono kok ora harus tertigo. Paham ya?
Pancen strategi ora apa? Tetes elek wis ora ngarani. Tetes elek ora ngarani apa? Ora ngarani. Kulo nu boten sombong. Kulo mau mantep tenan. Kulo bisa koman. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki itu Quran mustah, boten Quran tafsir. Kaca-kaca ora tak. Lha kedinane tak apal Quran men tuku Quran, kok tuku tafsir gede-gede. Tapi enak. Tafsir ora ate wong alim. Aku wis ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya. Kulo nu gak ada tafsir paling berapa judul. Lah nek tuku mustah tujuane. Dia nunjukno seneng. Ora aku nunjukno pangeran aku pertama rezeki lingkup Quran urusane seneng. Ora itu kan bopong seneng dia alasan namanya. Tapi ada kalau kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuh kalau kalung larang-larang. Kita punya wira. Bojo ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rapi kok kowe ngono. Gua tahu sulit ora jelas. Karo kaya kowe ora jelas penting diutus nabi kan rapi kan. Lu nak butuh kok bilang rego 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran ini mushaf regane piro? Ngono kadang takok semurah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek usah kelek ora tau tersinggung. Coba ya, dengki kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan to sing lucu-lucu, manjen kula ra siap sing berat-berat. Artinya ben ono unsur laibun napa? Aku ora kula niku. Jadi kalau nak beri kayak ikan pulau sing sowan pulau nopo nak sing kita seneng Quran pulau suka nih enggak kadang mantan tamu gitu pulau suka nih. Dia mulai sing seri awam misalnya wong awam sing gede sampai sing seri menengah sampai sing seri kabeh sing enggak disai nih. Ini dia kadang, ini kadang orang tuh. Nah itu faktornya ya virus saja. Kalau kadang nak mikir lagi bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukar kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita format untuk juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis tak wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur sifat nganti subhanallah. Engko bareng uji Quran ora eling Qur'ane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemal. Amane kena kepen resiko hakim ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa, tapi sing wis gelemane ora pati mati. Lemake potongane kok mati ora. Soale penting ngerasa lek utang jasa mbek wae sing nemu. Tapi rasa utang jasa ke menggaji ora usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intinya itu kau hero ya, berangkatnya geng nopo harus dilatih, hero harus dilatih. Ini Nabi Sulaiman gimana? Lain karena Sulaiman bin Dawud terusannya nopo. Lain karena Isa bin Maryam pun terus, wow. Nah ini yang paling dari keluar terang masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter di sini Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang nopo visioner. Ini logikanya kan ini sama dulu. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Sonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tahu adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tahu dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim njajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh kabeh dolim. Sing wong saleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene ora di sentimen blas. Lan bener pangeran ngene cerita iki. Allah gak rido blas masuk agar beribadah rino poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep wae wilayah kejajah dolim. Bagaimana kita diridani Allah model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Warung populer. Sing duwe oleh iman bebulan ta. Mergo paling kula hormat wong kita kok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong iki seneng wong akeh jajan akeh. Lah tujuane apa? Iya nak akrabe aku wong beneran sing di warung iki ora kiai. Lah nek aku ora menarik terus akrabe wong dolim malah kenangane mbek kiai elek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak digiro gak diridani? Kalau logikane jelas, sampeyan hitung mau.
Ini misalnya komunitas dolim, ada pornografi, porno aksi, yono pornografi nyata, adegan ranjang, yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Ini sing soleh mentunak, orang tahu menyebarkan kesalahan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjadi oleh ini. Sementara ini tahu tersentuh. Nah, anak orang kasil mutong, terus Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nak nanya Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutong, iki kan menghancurkan total. Ini dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ono sing lahirno wong saleh, berarti gagal. Nak Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar, nak jenengan sahali. Wong gento-gento wae mbok dungakno bapake gento anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril, dari Nabi mungkin bapaknya urung Jibril, tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalahan aktif gak? Makanya kulo nu matur wonten. Kulo nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kulo wonten wong Madura, kulo nu hormat wong Madura. Ya ben 1 Muharram kulo badhe dolan teng Madura. Insyaallah sejarah. Kulo nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kulo hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Itu orang Madura sing dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adi. Madura kan gak peduli be adat setempat. Wae ge musola di pinggire pura Allah. Udah ge musola ge napa? Pinggire wong Buddha di hidup itu asal pura yang melihat tahu. Lah wong Jawa kakek mudah. Akhirnya apa? Generasi putu itu mondokne sarang ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbak kulo hormati itu. Sampai saya beri khusus. Mereka Islam itu piye wae ono itu baru kayak ekspansi, baru kayak aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento. Pokoknya wala asal Islam itu barokah di eksistensi, baru kayak wong aktif. Saya ingin misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat, atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nak lupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap apa antus lah masjid di Halilo ya. Yura apa antus masjid di Gayet posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi Muslim karena dia aktif. Tapi nak gue soleh pasif, tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral. Iso digo prostitusi. Suatu saat jadi gereja, jadi Islam. Wong gue soleh meranggawe popo. Ada setengah zolim tapi faktanya gemet. Masjid itu maksudnya. Iya artinya itu piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulane saiki tobat wis sangko mental-mental pasif. Itu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ora disemura ta lakoni tenan istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar. Istighfar gak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat itu lakoni kesalahan terus nomor loro prosedure istighfar. Tapi nomor 1 merombak napa perilaku salah. Paham ya? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nggak paham fatalistik. Itu ketika kaum ora nut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing zalim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan kok bisa beredar bahkan di komunitas wong zalim. Yaiku misalnya anak-anak wong zalim saiki dadi terus contoh gampang Indonesia baru kayak TPQ, TPAN. Mungkin semulang juga yang kayak macam. Mungkin yang mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif, berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPQ, TPAN. Padahal orang duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPQ, TPAN. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan, tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih, ngulung nganggur ngono. Itu gampang wis ukun wong liya. Malah disaingi ki orang metode iki ora NU iki Muhammadiyah. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah titik. Ora ae. Wong dia nek dhewe ngadepi pangeran yo mriyang. Modho mriyang maksud ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran yo napa? Mriyang. Sing ora mriyang mesti tok wong sing berjuang. Muga dihitung syahid, dihitung napa? Termasuk berjuang membangun Islam.
Itu sering diprotes. Kudune kok dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Mau aku wong alim, rohku saleh ora salah. Kowe iku sing guru-guru. Jamaah tabligh Muhammadiyah ono NU ono LDI Wahabi. Terus seneng ngeke ngapalo nama-nama ini. Paling kowe iku nganggur, aku terus tebarku jelas. Mergo kowe iku lah aku kan mikir kaya kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning titi mulang yo sing ngrungokno. Dadi ra tempat aneh-aneh kaya kowe. Akeh ana yo pantut nganggur. Ilmu lu mareni, mari ramutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham? Anggulan ajaran kiai ini pengurus-pengurus itu tuan bulu. Kulinan dari NU. Mungkin pokoknya kalau BNU dia seneng, Muhammadiyah dia seneng, pokoknya orang soleh kabeh seneng. Oh cuma tu nak sing jelas. Yo jelas orang soleh seneng soleh. Oh sudah ada dari sing jelas orang soleh seneng orang soleh itu amling. Justru sampean orang soleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang le wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh ae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya ada lewat ngaji niki harus ada punya diri. Jangan sampai kesalehan kita kesalehan sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalehan itu sendiri. Lan ibu kula sering nangis kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran iki ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora untuk duwe atau apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang, Allah kenapa? Hilang. Langgo nak kena pakar seni, kamu harus melihat yang indah-indah. Malah di zona gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekak ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, foto subuhnya tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyakan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, apa malah? Ya aku hafal Quran lah ya, membuh hafal Quran rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duit kok aneh. Aku juga ada kiai duit. Kok aku goblok. Kiai kok juga nggak duit tinggi ya karena utak ya. Oh jadi mau soleh gak bernyali. Jadi mau soleh bernyali. Buat ini kita harus punya hero, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga harus punya aman. Mana kalau puwe di, nomor ya ibu puwe di. Masalah bolak balik lah ibu di. Tak salah gue salah fitoat, salah dalam proses toh, salah mengkriminal, nopo. Serana toh ada belak, serana itu apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali. Menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kedoliman pasti terjajah. Orang pasif pasti terjajah. Jadi jajal gue tengok-tengok yang ngomong wiridan, terus anak melarat. Engkau Cina sing gaudangnya orang sing nunggoni arah golek karyawan. Jadi golek sing melarat lah omah amiku ayo. Korban pasif dia betul. Kok pantasnya kan jagoku? Coba kalau kamu aktif, ketok soleh, uripe standar. Terus itu berkarakter semua di sopo pemenang mencurang terus malah orang wani
Betul itu tapi tenang ya. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman aktif bukan mungkin. Mohal. Itu gak gampang itu. Majalah pornografi yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, gambar kelinci itu dinti. Sementara kita sing soleh, fotokopi gini loh, kakelan. Wong soleh itu ayam merah karo. Mulai pasif gue centeng ah. Nah, ngono itu suara. Mau marahin itu tobat itu. Biabi antau ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala qadi minal kafirin sayyaru. Teman-teman maksud notopono ala qaumi sampai donga muta maksudno rabbil tazar ala qadi minal kafirin sayyaru. Walau ta'ala mun maksudno panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudno kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti azhru gegere jenengan tau diinjak-injak wa dunia wasud raine jenengan nggih tau babak bel wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal fa abe ta antakula illa khairan jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik fakul ta wa maghfir li qaumi fa innahum la niku iki nunjukno nabi itu visioner. Apapun kecewanya Nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kemutung kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman dia punah, tapi kesalian yang juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalian tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah, dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina sampai liyuzhirahu ala dini. Itu barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan. Mulane Sayyidina Umar nganggep Nuh kurang nopo perhitungan. Nek dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah jenengan jempol sang gampane ngono. Mulane diterusno. Bi antau ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mung swidak telu, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih 80. Nabi Nuh dakwah iku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Berarti dakwahe Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau swidak 3 tahun. Iku mulai ini mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Satu umat jutaan sampai sekarang. Itu baru kayak aktif, baru kayak berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kula mbak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kula meh 40. Mbak kiai sing umur 3 tahun muridnya bahkan di muka men mulange kula tunggu di mulang. Mulai kula nak ngajak santri kula, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai, aku mulane yo mulang. Misalnya aku prai ning kene mulang ning Bojonegoro, dadi prai tetep kowe, aku ora tau prai. Jadi tergepak kok ngene. Lho kula prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif kan? Ya akhirnya itu santri akeh, nah contoh picol-picol gini tapi gue temen-temen gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam itu siar mananya rame-rame, dan kualitas ramu itu ya kuantitasnya mutu-mutu, pokoknya gue rame-rame, mau konser itu rame, mau ngaji rame. Mereka Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan, akhirnya dikasih tongkat. Lah ini jadi nabi piye mergo ana wong dolim dipateni. Ya malah ra sido dadi nabi. Engko dakwai didakwai. Paham ini malahnya Sayyidina Umar ngelam nabi lakotit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil lati sinika ing dalam sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabinukan fi kasrati sinni wa tuli umri. Jadi Nabi Nuh kan lakot arsalanuhan ila qaumihi nama fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina nama aman. Walaupun amanan teman-teman iman jika kelan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali siki. Biabi anta ya Rasulullah lam tujalis ila kufan nakama jalas sana niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan, semono jenengan purun jagungan pek kita.
Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan wis terang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakahta ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wakaltan. Jadi intinya dengan segala kelebihannya Nabi Muhammad tom menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi bihum biasa, ya kerso dahar sing setara kayak umumnya orang baik. Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi sederhana. Lalu kalau matur tembuti-tembuti, jadi kiai itu haram sempurna. Nah sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, pahamnya tidak tersentuh. Lah biasa-biasa aja malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Mana keliru ajaran, kiai ku kudu ngalim, kudu di pekerjaan ekonomi ini mantep. Nah itu jadi syarat, sing tak jadi kiai hitungan jari dan itu Islam radue ya kayak nak tanpa syarat kan ruhin melebu, Mustafa melebu, sapa yang Islam ya melebu. Nah, itu kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar, meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, saya punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Mana iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik dengan temenan Gusti mulya kula ya sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya kak kula duwe wae pengaruh akeh malah bahaya. Mungkin biasa-biasa kadang di duwe, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae malah aman, Islam aman. Lewat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kalau aturakan di mana-mana karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalagh yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Umpama kok syarat no, oleh dakwah syaratnya kiai tau ngaji, pedagang sate ini ra dosa. Lah aku gelem dakwah marang Bali. Karena ngarah gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni sing jamin kecukupane. Oh, malah karu-karupan nih. Falaqat wa jalat tanawana kahta ilaina wa wakal tanawala bistasu para bidal imat. Wa artab takol fakni cerita. Jenengan gedahar bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita. Jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, wa rakibtal khimar jenengan nggih kersa numpak khimar. Wa artab takol pagi kadang gonjekan. Wa wadok tato amata alal ardi jenengan nggih pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Walaik ta'atobi aka kadang nggih jenengan dilati tawadhu'an minka sallallahu alaihi. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar isih nyisatan mriki nggih didilati. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi mane kula niku kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata ki alim itu kenapa ada seneng jubahan. Juga ada seneng nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing sironane ya apa itu sunat jarene ono hadise tapi kaya aku luwih ono hadise senengane kok ono hadise iya ono hadise sing kaya aku luwih ono apa hadise mau repot ya hadise termasuk iki